Ndara Pandhu, kula nyuwun gunging pangapunten Ndara Pandhu. Ana apa Kanthong Bolong? Saderengipun kula nyuwun agung mohon pamunten dumateng Ndara Pandhu kaliyan Ibu Dewi Kunti. Punika Ndara Bima Bungkus dipun beto kaliyan para Kurawa napa mboten samar to panjenengan Ndara? Lah samar piye to Petruk? Lah nggih samar mbok menawa para Pandhawa punika mangke badhe laku ingkang boten sae, badhe laku ingkang ala dumateng Ndara Bima. Pun bola-bali kok si Kurawa niku kan serik kaliyan para Pandhawa, kaliyan para putra Pandhu nggih. Kados dumateng Ndara Arjuna punika kaliyan Ndara Puntadewa. Lah niki lha kok Bima Bungkus panjenengan pasrahake dumateng Kurawa napa mboten kutuk marani sunduk to Ndara Pandhu?